Wonten sampur jaipong ingkang salajengipun. Kula caosaken dhumateng ngarsanipun Mas Dolani. Bapak Taji, Bapak Momon, kalian Bapak Kemiso. Monggo 4 personil wekdal kula aturaken yuk. Monggo monggo mriki, monggo monggo mriki. Sampure jae pongan Mas Dolani kali Mas Taji, Bapak Momon, Pak Kemiso. Monggo enggal mriki, monggo enggal mriki. Sampure jae pongan suwala bedah ora ditontomi. Isis pikir susah mergo ora ditunggoni. ya ditunggu itu. Ditunggoni to. Isis Ya Isis. Sepeda Malik Mas Dolani, Bapak Taji, Pak Momon, kalian Pak Kemiso. J teman-teman jemu Bapak Nur Sam nek kagungan bangsa sing dalu. Ye sampeyan malih kangge Bapak Nur Sam kagungan bangsa. Gliyongan rengu. Kini kelatar panjenengan Aba Sapari kewonten dalam Sumber Banjar Bluluk Lamongan Jawa Timur. Mbak Yanti sing pop es cappuccino Simplo kadang-kadang Bojonegoro. Bapak Dapina, Ibu Dapina Kedung kadang-kadang Bojonegoro. Mas Komeng kewonten Malaysia. Kita katakan Mas Minut Aminuddin yang kagungan balong panggang segen siang bersadurat live streaming ya. Mas Minut Aminuddin menonton live streaming.
jejueng lekasane kontrak astring lagi waranggonone suarane bening-bening. Alah, suwe nganggur. Nggih, berarti suwe nganggur. Tok mah dicas-ces nganggur. Temenanan. Suarane celing-celing. Ana bengi ngecas terus iki. C kangge meja setunggal Jaipong ingkang terakhir. Sikat dicas painten. Nggih, Jaipong terakhir kula taosaken dhumateng ngarsanipun Bapak Semaun. Pak Kasnawi, Pak Haryono, kalian Bopo Suwaji. Monggo terakhir wekdal kula aturaken yuk. Monggo Pak Kasnawi, Jaipongan, Pak Haryono, Pak Semaun, sesarengan. Pak Suwaji jejogetan monggo monggo jogetan kawangan Pak monggo Pak monggo monggo sampure monggo alah panjake kok sawangane semangat ngono lho temenanan. Ya. Ingkang setunggal sinten nggih? Ingkang dereng wonten Pak Semaun. Pak Karyono, pundi Pak Karyono? Kok dereng wonten? Pundi Pak Karyono? Sampun nggih? Nggih, matur suwun. Janjimu kaya
gai katris lan dudu onderdil sing gampang ditempel tidak Senin nganti Sabtu jandeng priya ngece aku ora belas sih sir-siran nganggo ban serep watir sing siji macet cet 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 janjine janji apa? tresno salawase Ganti ya, Bu. mas Pegel ya ganti ya nyatane selak karo janjimu tobat itu tak tangisi lagi ini saiki aku ya wis ngerti mas terus tresnamu tresno imitasi aduh tangi turu malah embun asik padahal tanpa lawu nanging aku nekat imbun moto pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa bosa basira kenal kata pekimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyo nego ngetuwone kok aku gampang lali awakku teles kabeh aku jegur kali efek gedang kluduk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira tayuban jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloget-kloget aku rawani ngelih aku sangu ayam penyet oh gedang lutok ah gedang lutok ah gedang lutok gedang lutok gedang lutok gedang lutok alah teri gedang lutok Keri, keri, aduh gedang lutok gedang lutok waduh tangi turu malah embun adeng tanpa lawu nanging aku nekat imbung mata pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa bosa basi kenal kata pekimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyo nego ngetuwone kok aku gampang lali awakku teles kabeh oh Pindung. efek gedang kluduk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira tayuban jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloget-kloget aku rawati ngelih sangu tempe penyet aduh gedang lutok Dok gedang lutok, dok gedang lutok, gedang lutok, gedang lutok, dok gedang retong, dok gedang violin, dok gedang Rosnawati, Rostiana gedang Sabtu. Wong nek bobote 2 kintal iki suarane kok gedhi tenan. Ya Pak. Terima kasih Pak Suwaji. Tukar Dari terlalu. apa? Iki Ayo murid ceko apa? tak. Ayo tata, Ceko. Ya, panggilan Ata dari putra Bapak Sumatri Merapat. Gendeng tak? Gendengan Ata Ye. gesek gendeng banget. Saged matur nuwun guru meja setunggal kan B paripurna bibar setunggal kali rombonipun Lamongan, Gresik, Surabaya, Mojokerto. Nggih, rombonipun Bapak Suwanti Cau, ugi Bapak Suwono, Pak Ades Haji Haryono, Lamongan Bapak Ngatiman, Bu Murtini. Nggih, wonten Empu Haryono. Nggih, niki Bapak Kus, nggih, ingkang badhe kagungan kersa benjang tanggal 16 tanpa undangan secara lesan, liwat siaran radio. Monggo Bang Partayub, Lamongan, Jawa Timur, Gresik, Surabaya, nggih, tanggal 16, monggo. Wonten dalemipun Abah Kus, wonten
Ndok Mas menganti Gresik nggih. Monggo grup meja kalih. Mangke jam 5:04 sampun nggih di sekores menunggu adzan maghrib antum maghrib dipun lajengaken. Ayo Cak. Jos Ayo. Arbosa. Ning Rosnawati guri dhewe. Wah aku nang tengah. Guri dhewe. Ora diwedi rene. Ledit. Jentit. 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 Rostiana gak temenan. Ayo dong. Setting lah. Jentit. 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 Soko petek. Tit. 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 Ayo. YouTuber Carudi ya. Memegang sampur untuk besoknya. Terima kasih. Ngombe ta. Pramugari ra ngombe. Mas Empu, kene iki mari dikeki sak kempu iki lho. Towa asli. Heeh, Bapak Nur Sam bangsa sing dalu. Kok nawi wonten dalem. Lah kok wedi kabeh. Kok wedi karo kancane. Wedi Mbah Kus kene lho. Nggih. Napa Pak Suwono? Gathik glinding. Gathik glinding cang. Gathik glinding. Gathik glinding cang anjuk. Kino pita kangku kila aran nira glathik glinding aliling milang miling aliling miling tumak liling ya bapak salurutan yen nira pati makan dasar cokan tur ya cekat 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 gratis neng pipi nyong lanang karo wadon cucu abang abang berantang manuk podang kalayang layang layang kalayang menclok ning dhuwur apa ya bapak wulu kuning sleret ireng tur
kapatani mingat tambah sangut ngaparine kasut Penggayo nama Pak Mandi kedanan kari karo Pak Wandi. Iji kangge lampahipun para pradonga ingkang badhe ngibing wonten ing sanggilipun Trata Kagung. Monggo Cak niki marga laras dipun aturi Mataraman Cak dados. Yuk, reduk. Reduk. Dene Joko Kendil katidan panjenenganipun Bapak Sumantri. Joko Kondo Cak Sukarti. Joko Umbaran Mas Urdi Pelandang. Dene kanca-kanca Gontok Pak Sirum Cak Priyo. Naga utawi ula dalu menika ingkang ngayi dapuk Cak Priyo pribadi. Kita kelatur sebanyak koordinat donatur nggih atau ketua panitia Bantul Jawa Sarkah nggih kanthi sponsor wisata Jati Sewu UD Mulya Jaya 57 Rejik Bongso PT Maci Agung Indonesia Armota Multimedia berangkat.
kadung tresno ning ora wani kandha Nggih. Ya, mengingat menimbang dan seterusnya.